dino iki aku nggawe bergedel kentang karo ngulup ontong bes. Aku awali pagiku dengan ngulup ontong atau jantung pisang. Sing nang soblukan iku aku ngukus kentang. Nah, iki kentange sing dikukus wis mateng. Lanjut, iki tak ulang. Setelah berabad-abad aku tidak pernah membuat bergedel kentang dan akhirnya hari ini aku membuat bergedel kentang. Kok aku jarang gawe bergedel kentang? Ribet besti, prosesnya ribet, aku males. Kentang wis alus, lanjut iki aku ngulek brambang abang brambang putih sing wis mari digoreng, gawe bumbune bergedel kentange. Kentang dan bumbune wis podo-podo alus, iki tak tambahi terigu saidi, lanjut terus diaduk-aduk. Nah iki besti wis mari tak bunder-bunder. Iku apa yuk, kok ono abang-abange? Iku wortel besti, mau ono kerene wortel siji, tak katutno tak kukus, terus tak ulek pisan. Eman-eman, timbangane mubasir, terus ya tak campur kentang pisan. Iki besti, kentang sing dibunder-bunder mau dicelup nang endok terus digoreng. Apine cilik ae ya besti, ben gak gampang gosong. Ojo lali diwalik. Sesungguhnya aku neng gawe bergedel kentang ini malah ora tak gawe lawuh besti. Menurutku iku lebih enak dicemil daripada digawe lawuh. Piye besti? Apakah kalian juga senang nyemilin bergedel kentang? Delok entala besti, iki bergedel kentangku. Menggoda sekali kan? Bergedel kentang wis mateng, lanjut iki aku goreng bahan-bahan gawe sambel. Ojo lali terasine. Biu, delok entala sambelku. Cocok sekali iki gawe nyowel kulupan ontong. Iki besti sambelku yang menggoda udah siap. Koncone sambel ono kulupan ontong, pare mentah, kerupuk, bergedel kentang, tahu goreng, tanpa ketinggalan iwak klothok. Sayangnya besti aku ora duwe sego empok. Ayo sapa sing duwe sego empok? Aku tunggu kedatanganmu di rumahku.